Wong lanang ngene wing keluyuran. Kengko tak duki gula abang. Sik kono wis mendelep to. Wayahe kono wis nganu. Deg-degan karo njeluluk. Kono mangga. Kene sik anu lho sik mangga ngene. Karo greget alah wong kae ngono. Tebakne ning kono kuwi. Lho ono sik ning ngene dhisik kok kene mlaku dhisik ono. Geget. Yo roll action. Tanono. Bar ngono anu. Apa jenenge? Belak nggih brake ke biak terkenal lak ngono mbok. Iya lah kadunuk-dunuk rene. Iya. Ora wedhus iki lho wedhus iki karo Perti. Digebrak ngono lek. Iya yo. Kek biak terkenal lek. Kalau kayu telo kae. Kayu telo buri. Iya ku lho, iya ku. Kayu telo apa kuwi? Kudu kuwi ra kenek ya. Ku gandeng to. Gandeng. Ora gandeng. Kuwi kok tutuk nih anu kuwi. Kandang pedes ki wonge ganjung nggih. Yo. Yo. Oh ayo iki mangga wong cerita-cerita. Ngono. Wedhus barang kuwi celola-celolo. Yo, anune aku kudu guyu. Sik, ora kena kok delalah. Sing kena yo tinggal tok. Berarti sing jumbule yo. Anu jupukmu anu sik yo. Engko lali. Rono. Ingak-inguk ngono yo sekne. Apa yo? Piye aku mau kene dhisik lono. Yo, terus rono jupuk anu kae. Ngene mang. Yo, roll. Wes, kuwi kok tukone yo. Tukone aku tak jum. Apa ya brek seru? Ya sembarang. Sing penting koyo ra digawe-gawe. Aku kudu guyu. Ojo. Ayo. Kok kono baleno anu. Urung to. Jingking yo paling baleno. Kok kono Len jingking? Iya. Nah, Lek wis muni action kan. Ro. Wes. Ke anu langsung Ojo ngono yo. Wis oke mangke. Ne yune ojo. Colno lho, yo tidak lagi mau colne to. Nek bagas iki lho yo. Iki tak jaluke nggih, ora kanon. Saya tunggu ya to. Rodane dadak ra oleh barang ngono lho, Ti. Ora iso kowe ngono lho engko lek ne yo ora iso kowe ngono lho getak lho. Roll action. Kuwi barangku lho wong udu mukrem kok nyekel-nyekel sing ngono ka. Sing muni ngono ka. Lah kira lah aku ki jumbo lho. Bek lho udu mukrem barang nyekel ke tangan celandra aneh. Mungkin nang omah mokrem. Ya. Apa ngono sik udu mokrem kono kok kapakne ngono kok jongkongne apa ngono apa tangane kok anu kemuni ora apa-apa engko tak rae dhewe. Ale. Wis yo gendang. Iki tanganmu kok celandra aneh ngono. Iya udu mukrime barang. Ndak kira aku udu guyu kabeh. Kita titi wedi to. Guyu. Terus kowe muni anu ku mangke apa? Kowe udu mukrime barang ku mangke lho, Atiran. Iya mangke. Kok celandaan Kok celandaan ku udu mukrime barang lho. Iki sing wedok barang yo ngeyel era, ngetek era mun. Tanganmu kok celandra anu udu mukrime barang. Sing wedok barang ngene ndak umum. Ah, bar ku lagi jawel-jawel ku mung lho. Jare jawel-jawel ngatur ngene lho gedhe aku. Amben dus lagi dia aku. Ki kono. Kowe tutukno panggah ngono aku tak rono paraku ngono lek. Yo aja lho. Kowe panggah anu lho ning kene. Nonton wong loro kuwi. Iya ngono. Yo. Gene ya gede tak aku ngono. Kudine aku ngono. Mukrem lho. Lagi kemut muduan. Mukrime ora dibaleni kok. Yo. Ngene ngono lho. Diseng-diseng yo. Masa sampe malah kenapa gedean kancang kemuduan paling ora anu werah apa. Kang Kancil lek gen joget tok ndongo ya anu ndelok ngono. Ngono. Ora ndelok iki lho sing dijawil iki. Yo. Ngono. Nak ono ning ngono. Heeh. Nek delok kok shot apa piye? Yo. Ki karo muni piye iki? Yo Gini Gede ku mah gede tak aku man.
Kene oh guyu kowe. Wong wis action ta, Bang? Urung to, kene kayak kene lho, Yung. Kowe iki bayarane lho kayak tak. Anu terus apa jenenge? Gonamu ki paling anu lek wis rasa wis cebleh lek. Wis keterak rasa paling ngono. Yo. Kurang yakin demi iki ono leron lho kayak kok tak ono ning ngono. Heeh. Iki wong telu kena kabeh. Yo. Kacil kayak rain. Cek tangan koket kok. Action. Wes bareng anu niki kok gabuk nih rono terus Putri teko lek yo. Iya, Put. Kalau aku senteni Put. Parek kono. Saiki kowe njaluk piye? Itu piye paling ngono? Tidu apa piye? Piye ngono ya? Iya, tidu yo. Ayo tidu. Aku sing ngono. Yo, yo. Kol-kolan Yo. Putri moro dipisah. Yo, ayo. Ojo titik aku yo titik to, Put. Jo. Nek iki piye? Kowe anu, Pak. Kowe yo mentel ngene lho, ngumun. Kat. Kantong titik wis kaya ngono kok. Ora krungu to, Kak. Kok ngono ne aku iki tinteni lho, sayang. Ayo tidu apa piye ngono kowe? Iya. Rol, yo tidu sodok. Tidu ki yo ngene disodok-sodok. Anu apa ora? Gebuk apa ora? Kan lucu. Yo ora bener lho. Paling kowe ngene ndekek ngene. Lah yo ngono. Yo. Kowe tenanan. Anu, pacak ayo tidu. Kuwi kipatno nyang Kang Kancil. Kita kowe patne lek. Anu, kok lungne apa kok kipatne? Iki patne ae. Tak tangkap aku ngene ngono wedi. Kak ngumun roh anune kuwi. Yo. Wes, baru anu teko. Putri ngene pisan. Iki eneng opo? Ya, Pak. Nyapa lo kuwi? Kok ramuni piye ngono? Oh, ayo. Anu ya beruang nggih rambut, ranggih rambut. Ngene lho. Ngono wae pokoke wong tukaran. Ngono. Kok kono kowe kok gula kok kono. Jewer-jeweran pipi ngono. Ngono. Oh, Malah tak plotro lek aku. Aturan duwe isin titik duwe susu. baru nong. Baru anu apa jenenge? Iki ki sing titik masalah sing ngantek geger kaya ngene iki ki. Atur ketok anu kok. Cerono. Nggih. Roll Kayaknya kelak aku mangke ngono. Tentang muni lho saya roll action. Ya. Iki bareng iki biang masalah kowe iku lho Cil ngono ya. Iki bisa kan anu. Nesune yu anu. Berarti iki anu ngono. Ti anu lho. Ya dikaya wong telu. Ora ro kayu yo tinggal lho tekan ngene ngono. Keren-kerenan ya. Tinggal ro kayu tinggal. Kancile ngene ngono. Iya. Kan gelis gede. Berarti dhisik aku duduk-duduke lho. Saiki anu tinggal nesu. Anu kowe dingi karo kowe blok iki mangkel. Piye mah aku muni mangke Put? Di iyo karo kowe ngono. Wes. Iki ki panggah kowe iku lho biang masalah ya. Aku sing ngono. Kabeh yo titik lho. Iya Mbak Titik. Ku anu kono. Aku yo. Kono ge Rene, kono Rene. Kowe ngerti apa ora iki masalah iki wong sitok kuwi lho. Wong dituk lakoni jere tanggane. Heeh. Putri sing ngono. Iya, ora sah lho. Piye? Berarti ya wong kuwi sing arep gawe-gawe ngono. Mak biang masalah ning kowe iku lho. Kecepetan. Terus iki anu iya. No to tangane sak apa? Teremos. Tangane sak. Sabung betung. Put, heeh, teremos lho. Kopior lek ndas. Heeh. Turun ketok, bareng-bareng. Terakhir kok tak kurungi anuku. Iya. Loh, keselak barang. Roll action. Iki pokoknya biang masalah kowe lho, Cil. Aku nyapa? Ayo to, kowe iki Alah iya, paling ngene kan jobo ngakune ya jogo apa duduk ngono lho ngene iki. Yo. Tuan bojone jereke anu. Jereke wong liya. Iki ngene lho. Yo dikurungi ngene iki lho. Kan kapok ritek. Lah sing ngene kapok ra iso metu. Wis. Ampun.